Kesuwun kanggo nok Chelsea Formosa. Kanggo kang edi kang itu sing duwe bang kabel itu. Kanggo nok Cica. Kanggo nok Cica. Ayang Anita. Nok Esi. Ora ketinggalan kelawan Mimie Titis. Mimie Titis sing nyanding ing iringan. Kanggo bos sanak loti sablone wong Indra Mayu. Nok Celesi Formosa, nok Esi Subang, nok Anita, ayang Anita Ekeji, Pak Guru Sandi, Mama yang Bayu, orang ketinggalan. Yen wong lanang, wis beli domen ing rapi, disuguhi emang. Yeah.